limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakinah luwih sempurna yen sungguh luhur lan asar ayo tari sungguh salah sayang tinggal tapi tindak makhluk lan isa cangkepe raya geni kita bersalah sunate ojo sembrono iku perintah agama elingono tinggalnya wong sejelas sampai lan tawakal asa sing kuwasa yang kebareng besok muka dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakinah luwih sempurna yen berjamaah subuh tuwa lan asar salah sayang tinggalake tindak isa cangkepe raya kene kita bersalah sunate ojo sembrono itu perintah agama ngelinono pindonya wong sejelas sabar lan tawakal asa sing kuwasa yang kebareng besok muka suara